Endi ta wonge? Jarine ape tuku bensin sediluk kok gak ndang bali-bali. Gak ngerti nek enek wong kesusu apa piye leh. Pak suwemen to, Pak. Jari melu tuku bensin sediluk. Jane leren mampir nang ndi mau leh. Sampean kita anteni awet mau, Pak. Arep tak kon ngeterno nang ulang tahune koncoku. Kok randang bali-bali. Engko nek aku keri nang acara ulang tahune koncoku piye? Aku pura isin. Engko cek leren jipuk kado barang. Aku meng lho tuku kado, cek keri nang tokone. Hah? Lho. Kok iso nang sampean? Ya iso, lha kemung bar tak jupuk nang tokone. Lah kok ngerti nek aku lali, kadune cek keri nang tokone. Ya ngerti, wong aku wis apal. Wis, Pak, ndang mangkat lek keri. Sik, Bu. Enteni sik sediluk. Ape lapone, selak keri tenan aku kengko kok. Ayo, Bu. Nggawa apa pire, Pak? Lho engko aku pe mampir nang gone Pak Mandor ngeterno barange. Wes ayo, Pak, dan cepet. Sik, Pak, mandek sik. Apa neh? HP ku cek keri nang meja ya, Pak. Piye ngene iki, Pak? HP ku kere nang meja, Pak. Piye ngene iki, Pak? Piye ngene iki, Pak? Sithik-sithik, Pak. Sithik-sithik, Pak. HP ku keri tenan, Pak. Kok malah mau ice? Namun jipuk ya wes, tak jipuk dhewe. Kilo. Lho. Jebule wis mau gawana to, Pak? Wes ayo. Sik, Pak. Mandeknya sik, Pak. Apa neh? Tasku yo keri ya, Pak, jebule. Wis kadung adoh. Piye ngene iki? Bu. Kuwi iki lho. Irungmu aja nek kantil iki lho. Paling yo keri nang meja. Tasku keri tenan yo, Pak. Malah mau ice neh iki lho. Namun jipuk yo wes, tak jipuk dhewe. Iki lho. Lho. Jebule iki mau ya wis mau gawakno neh ya, Pak. Nya. Iki. Kacamatamu ya lali. Iki jamu ya lali. Ya saya. Sik, Pak. Enek sing lali neh, Pak. Apa neh? Iki lho. Bruh. Sepatuku jebule ya keri ya, Pak. Nya. Hah?